Untuk nisoran selain kasmat ya teko kabeh Kang. Celono. Halo, assalamualaikum Kang. Ketemu maneh Kang. Dino iki Kang, dino Minggu Kang. Sing tas teko ya iku ono kasmat katok sejuta umat. Jos, saiki wis ready kabeh Kang. Untuk nisoran selain kasmat ya teko kabeh Kang. Celono Cinos teko, celono nelunyur teko, kargo panjang teko pisan Kang. Katok premium yo ready pisan, katok kargo pendek teko pisan Kang. Jos pokoke Kang. Tapi untuk kaos Kang, ngapunten lek kaos habis Kang, sisa-sisa Kang. Gak ono pilihane, ngapunten sangat. Untuk kaos perkiraan dateng hari Selasa ready Kang kaosnya Kang. Jos Kang yo. Kepin ngerti barangnya Kang. Kasmat katok sejuta umat. Jos. Langsung aja. Let's go. Lah, yo iku mau Kang barangnya Kang. Iku jenenge kasmat katok sejuta umat. Jos, tersedia ukuran MLXL karo jumbo Kang. Untuk ukuran sing MLXL hargae mek 45.000 Kang. Terus untuk ukuran jumbo hargae 55 Kang. Wis meneh Kang yo. Tanteni Kang, buka jam 09.00 isuk, tutup jam 11 bengi. Lek Senin aja mrene Kang. Senin tutup Kang. Nah, wis tanteni. Terima kasih wis nonton video iki Kang. Wassalamualaikum.